Sagung para lenggah. Miwah para tam kakung putri ing pantes nami pangabekten. Pinunggil langan suka saking keluarga ageng Kris Entertainment. Labet lampahing tata pacara kang renakit saking keluarga ageng Ibu Saminten Parjo Sukito kepareng badhe kalajengaken. Sagung para lenggah. Miwah para tam kakung putri kang pantes nami pangabekten. Para sasat inobong juring wardaya ing ngedhat sukamarwata suta temanduk ingkang dapet amangun bujo. Bebasan katikelem karo banhing memanis sinanding kastuba manik. Kajaran panggalih dubesnya kepareng ngawningani yen to madyaring sasana pahyan yekti. Kebekan sagung para tam kakung putri kang wis kepareng lenggah satata pepak sinaraja nderek suka sabila tresna. Kapan tuh ngeraos ingkang datu manem kalbu saksono ambuka sing driya dra kepareng daya-daya semengko pangak bojro lir keplasing warastra dengit. Perentuling panggalih tanolian kajai muhung dra kepareng asung swasugata panem brama pambagya ulit sengrawuh. Iwa semanten labet birawaning kang sami hamara suka sakala akar legek bunek jering nala nadyan tamung sakalemah kewala tan medhar saking panjenenganipun Ibu Saminten Parjo Sukito. Parandene sinten mangke kang pareng pidhiji tiruding kinen babar wonten sing manah saking keluarga ageng kang manggugati tanolian mung kasumanggaaken panjenenganipun kang kehormatan merunggan Bapak Lurah Sri Hartanto SPD. Parandir jumeneng saking panjenenganipun Bapak Lurah Sri Hartanto SPD kepareng jinajaran Bapak Dias Muji menapa dene Bapak Dwi Wicaksono. Saderengipun binabar katining pawiyahan dening panjenenganipun Bapak Lurah mugi kepareng poto pinilih kendel ing sawetawis. Para sak menika sumangga nuwun wanci sawetahipun kasumangkaaken Bapak Lurah sumangga. Katur penyanyipun Bapak Dias Muji miyah Bapak Dwi Wicaksono keparenga nilareken papan pelenggahan jumeneng angapit-apit jumenengipun Bapak Lurah kasumangkaaken. Matur nuwun dumateng kadang pengadil waring sampun warik wekdal dumateng kula. Nyuwun pangapunten kula paripurna ngempil saha ngampil kamardikan panjenengan sami ingkang katemben eca pangandikan. Saha ingkang nembe mirsani saha mirengaken campur sari ringkes Kris Entertainment. Abet kula kinen ngaturaken menggah wirasing penggalih saking panjenenganipun Ibu Saminten Parjo Sukito wonten ngarsa panjenengan sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kepareng matur dumateng para pepunden
para sesepuh bini sepuh ingkang satu klobek teni, para rawuh kakung sobutu yang tansah kula hormati, mekaten ugi dumateng para yakung kadang besan Sutesno, inggih panjenenganipun Bapak Agus Sumarno, Ibu Sri Lestari, sak pengembyongipun ingkang saking Sido Mulyo Kulon Tlingsing Cawas Klaten. Mboten kathah lumayan dumateng para muda tumarno ingkang tansah kawula tresnani. Kula minangka sulihatur telangipun basa saking panjenenganipun Ibu Saminten Parjo Sugito kinen ngaturaken menggah wiraosing penggalih wonten ngarsa panjenengan sami. Hanamung satripun kula matur sumangga. Panjenengan sami tansah kula dherekaken ngaturaken puja puji syukur soho atur panuwun wonten ngarsa dalem Gusti Allah ingkang mau mirah ab saking berkah ridhonipun soho ingkang sampun hambabar pinten-pinten kenikmatan pinten-pinten kesempatan dumateng kula panjenengan sami saehingga ing siang punika saged kempal nyawiji wonten papan mriki kanthi kebak ing kawilujengan boten wonten alangan setunggal penopo. Kula minangka sulihatur saking panjenenganipun Ibu Saminten Parjo Sugito kepareng matur ingkang sepisan bilih panjenenganipun Ibu Saminten ngaturaken puja puji syukur wonten ngasa dalem Gusti Allah ingkang mau mirah awi saking berkah ridhonipun kula panjenengan sami tansah pinaringan kawilujengan karahayon kacehno ing siang punika saged kempal nyawiji silaturahmi wonten papan mriki saha angestreni saha jenengi punapa yang dados undanganipun Ibu Saminten kanthi kebak ing kalujengan boten wonten alangan setunggal punapa ingkang salajengipun dumateng para rawuh para lenggah sedaya kasubun kasekecakan anggapun lelenggahan ngantos kacekapipun pahargian ing siang punika. Para rawuh kakung saha putri tansah kula hormati ingkang salajengipun panjenenganipun Ibu Saminten Saminten Parjo Sugito ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng para sanak kadang sedaya dumateng para tonggo tepalih mitra patepangan mekaten ugi dumateng para muda tumaruna ingkang sampun paring sih pambiyantu ingkang arupi punapa kemawon ingkang sedaya saged hangenteng-entengi punapa ingkang dados bot repotipun panjenenganipun Ibu Saminten saehingga saged kasembadan menggah hajatipun. Ibu Saminten Parjo Sugito mboten saged atur lintu ingkang satruju kalian sih kadarman kaloman panjenengan sami sagedipun namung memuji mugi-mugi sedaya wau dados amal kasana panjenengan sami lan mugi pikanto piye pales ingkang tikel matikel saking Gusti Allah ingkang mau agung. Para rawuh kakung saha putri ingkang tansah kula hormati ingkang salajengipun menggah wosing gati panjenenganipun Ibu Saminten ngrawuhaken panjenengan sami bilih ing siang punika panjenenganipun Ibu Saminten Poniman Parjo Sugito ngawontenaken pahargyan ngunduh utawi mboyong temanten jemenika panjenenganipun Bagus Yusuf Iskandar sampun hanjatukrami pun Roro Dita Indah Ayu Lestari putri kenyanipun Bapak Agus Sumarno Ibu Sri Lestari ingkang pidalem saking Sido Mulyo Kulon Tlingsing Cawas Klaten
lan ugi ijab sampun kalampahan rikala dinten setu legi setu kliwon surya kaping kaping sekawan welas wulan Mei tahun kalih kalih likur wanci tabuh kira langkung jam 7 wonten ing Sido Mulyo Kulon Tlingsing Cawas Klaten lumampah kanthi saya mboten-mboten alangan setunggal punopo ingkang sasipun dumateng panjenengan sami kasuwun paring donga pamuji dumateng Sri Penganten kekalih mugi-mugi anggenipun mlebet ngebyur wonten ing bebrayan agung dados keluarga ingkang bagya mulya keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah kanthi berkah ing Allah enggal pikantuk momongan ingkang arupi golek kencana ingkang saged tata jalma lan ugi menjangipun dadosa keluarga ingkang atut runtut reruntungan dumugi ing kakeninen rahayu widodo kalis ing sambi kala prawuh sedaya ingkang tansah kula hormati ingkang saksingipun bilih panjenipun Ibu Saminten Poniman Parjo Sugito anggenipun nampi rawuh panjenengan sami sampun karantam karacik kanthi saestu namung kasus nyantenipun mbok bilih taksih wonten babab ingkang damel kuciwa penggalih panjenengan sami anggenipun atur papan palenggahan anggenipun atur pasugatan ingkang arupi unjukan nyamian saudaran kirang nuju prana dumateng penggalih panjenengan sami awit saking menika lumantar kula kula nyuwunaken agenging samudra pangak sami ingkang sasingipun dumateng panjenengan sami kasuwun kasekecaken anggenipun lelenggahan kanthi mardu martikaning penggalih sinambi mirsani saha mirengaken campur sari ringkes Kris Entertainment ngantos kacekapipun pepanggihan ing siang punika. Mekatelan semanten ingkang saged kula aturaken wonten kirangipun anggen kula matur wonten cicir cewet saha klintak-klintipun kawula nyuwun agenging samudra pangaksami akhir kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur. Sagung moro lenggah makaten wiraseng manah saking menjaripun Ibu Saminten Parjo Sugito linaraken tening menjaripun Bapak Lurah Sri Hartanto SPD.